Masih bersama R.A. Multimedia Production. Khusus spesial lagu ini kangge pengantin sing lagi berbahagia tiaten. Yang punya Extreme Audio. Bapak Turman, keluarga, kakek ibu dari Risom, Bapak Sir, kakek pengantin, sehingga lagi berbahagia. Sesambati kaya mikut, dunia wis kaya kiamat. Belenak ewang ditinggal kali, urip kaya langka angin. Ibaratnya turun demen beli kelakon renak kewong ketunggol geni panasnya beli mari-mari penganten penganten aduh sayang penganten sosial kangge ayu cucu mama yet. Oke Mama Yep, sosial. Oke Kang Priwon. Oke Kang Ulis, Kang Beko, Kang RT, RA Multimedia Production. JJ Revanes. Demen wong sejen nyatane buktine mung cuma ning lambe nok army ning patine tetep demenan pengene sesambate kaya mikuat dunia wis kaya kiamat lenake wong ketunggon geni panase beli mari-mari ida disiki ngukum lenake wong ngekari panase beli mari-mari duwe cinta tiga Asewun bu, asewunnya bu, ayo. Ampun, Kang JJ Revanes senang apa makai ini? Bangke Kang Kliwon, sosial. Bangke Kang Warta kasih lagi berbahagia dari pengantin. The King of Pandora bersama Evina dari sini. Kangge bos muda. Spesial kangge mama lura, mama bakal. Kangge angulis. Sung kangen sampe wis nemen-nemen. Ngadol sapi Kang Oling, ngadol wedhus lara ati reang diputus ampun Extreme Audio buktine nyatane nok gini karo wong
menenok gini cintane mung cuma ning lambe ya beri Kang Jeje ning batine dadap demenan bengene sesambatnya kaya beli kuat dunia wis kaya kiamat enake wong ditinggal kawin urip kaya langkani ibaratnya turun ning pawon panas kemembeli gelakon enake wong ketunggon geni panas beli mari-mari duwe cinta beli dadi siji.